Oke bos, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ini ceritanya mancing tapi gak oleh opo-opo. Nah, 008 bos. Jika nguwek pancing terus kok iso. Kayak apa mau disyuting? Bos, jadi aku mancing terus sekalian ngajak laku Mbak Sita bos. Dia pengen yang waduk pondok. Ini bertumbuh omonganmu jadi omongan Dika loh omong Dika bos. Jadi ini kita suasana nih waduk pondok terus terbetelan ya. Oke, jadi ngomong ngomong di Flores. Ayo. Bos. Aduh kok Bojonegoro sampai teko Ngawi ya to. Kang oleh iwak lho, Bos. Kang oleh iwak. Iwake padha turu. Oleh apa? Oleh kesel to. Oleh gak oleh berarti Oleh kesel, Bos. Mboten. Mboten. Badhe wangsul Bu selak sonten. Ora oleh popo. Menangis oleh nggon. Kontak. Kita atit. Tek dikawi kilo. Sing kilo kontak anu. Ya. Jadi akan iki ngeri Rizki iki. Ora, kilo dari Rizki. Iki kilo dari Rizki. Ora iso iki ngene Rizki. Jajal. Ora ngene Rizki iki. Jajal. Buka jo kayak kena. Oh iya. Tutu. Tapi yang gue iki kena kayak ngene Rizki. Iya. Mulai ya, piye? Pulang Bos. Rasane piye iso teko kene wisan? Adem Wis seneng ya. Bos. Yo wis adem panas. Adem panas. Banyu wis nek mah kelangan delok we. Tidak langsung berkontak. Boyo, banyak aku ngelak, saya bos. Halal wong medit malah dijalui ngombe. Iya. Lagi kok anu, segelan. Iki wi sing segelan. Oh lebih lo bantate kok mang, nggawa loro lho. Iya. Kita semuanya belajar medit dina-dina ki. Karo Dika. Oh iya. Karo Dika apa karo Pak? Ki dak sangkem muga to. Bosok. Bos. Pas ah? Nya. Lah aku iki karo cempluk kok. Wes. Jadi karo Dika wong. Ora gelem lho. Hah? Ati jarak. Kalau Rizky, Pak. Iya. Di kameranya tak gua? Ya. Ya. Iya. Padahal. Jadi kita sama dulu sih, apa yang lagu kan? Bela lagu. Mereka tahu apa? Bes. Tahu. Bes. Oh iya, sama. Ya.
Udah jadi tato. Edot. Kiu. Kiu kiu kiu. Dek Rizky. Dalen. Suaranya dalam. Halah. Reteng. Dengar kan di inap. Ini apa? Inap ya. Oke. Jadi ya. Sepil melek pai kempos. Iki dulurku sing nang Ngawi. Ya nek kita nak kira pakai aku. Aku biasanya nonton videomu. Nonton terus. Heeh. Tapi bawa jempol apa lah? Jempol. Jempol. Oke. Tabel ban. Ye. Assalamualaikum. Buka. Bantak orang cerita. Enggak boleh lepas ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas, ini kayak gitu deh, Pak. Aku rapin cak ngono. Ya, Pak. Kau puluhan terus aladah nanti. Kau tahu Orang Rene? nyandak noy. Kau tahu Rene? Lah kata. Aja. Lah terus roe piye? Ya, rapin Untungnya ke GPS. nek wipine untungnya ning wipi ti. Terus? Lasak Terus piye? Bebel wifi tuh. Enak. Jadi sini kan nomornya. Iya. Ini. Oh nek kowe karo Alvin tak wis ngarane bingung nek ra karo Alvin. Aku mari nang perapatan. Aku tak sowi. Petewi. Sowi ra elok ngenteni. Oke. Mari ki sing mandek ngene lho. Oh, kita nyamuk. Oh, berarti gak kerasan. Oh, sebenarnya orang naik. Kayaknya saya kira mau aku kok. Dari. Ini apa? Punya apa tangan mbak? Di Bali wae. Ayo, Kelas dulu kelas. Kirim. Sopo kopi? Aku kopi. Kopi. Apa tadi? Umek dhewe ki apa tadi? Enggak. Enggak dikis ada. MSE. Hai. Apa tadi sini? Ayo dari para iki sini situ. Sini, Rene gewe. Teh umek dhewe ki apa to ya? GS rujak. Oke. Jaga ilo. Aku kok kene. Mbak iki jengkol. Gila rame dhewe lho. Dasku ngatak gato kabeh yo. Suwi wae. Mancing rolling. Aku ngenteni nggak kata karaoke. Rawin mbur kayak nilai yo lebih. Gak ilo. Apa to? Bingung bablas rono. Kan manut Alvin to. Apa video? Iya toh. Lah kok malah dipaten. Nang Ngawi, Guys. Angen manut Alvin no. Dijak teko kulon no. Ini gak cukup iku ya. Ngawi ora. Karo. Yo jadi copo to kaya main keramik. Aku kenal malah aku ngene iki langsung tak cepot aja. Wah, diglo. Gila sumek dhewe lho. Ya. Wah, gila wis termasuk ning kene ngrepotne iki. Wis capluk kabeh iki. Bapak yang repot apa ya? Ayo. Guys, rujak. Guys, rujak, guys. Kalau apa ngrepotne ya? Oke, rujak. Dilarisi, Bos. Tahun mbiyen opo? Pasar Dong Prau. Pasar Dong Prau. Adina Alexandria. Jadi iki salah satu mbakku sing manggon nang Ngawi. Ayu dhewe. Iya. Magawet dhewe. Makane terus diusakno ning kene. Jotis, Om. Iya. Jotis, Bos. Bayiku ning kene duwe usaha iki. Alhamdulillah. Ini aku batu-batu. Karo puding. Sego gaplek. Iki. Iki apa to iki? Tiga dhewe yo. Ya. Sate, Bos. Pawan repot. Pawan repot. Pawane wong Ngawi. Lah iya. Oh, mek. Nah, iki lho tak pakan iki ya wong Bojonegoro. Ya ora apa-apa to. Taretno iki lho. Iya. Khusus untuk ngenteni untuk yang Jono Channel ya. Iya. Biasanya kok karaoke sampai Ki nanti iki. masa Ki nanti. Metu. Ayo nanti karaoke nanti karaoke. Kenapa? karaoke. Yo. Jan. Bos lagi apa? Tarawih sambelnya lho. Cangkrenan apa tadi? Keluarga PT semua.
Ya gila. Mancing ada doang. Arep trak perahu minggirna san. Aku malah mancing siji. Rak guys. Kulo sing ndi yo? Mancing isor Nyantol nang kono malah. Kayak wis manggo simpulan kae tapi gue yo teko kono. Aku sing kan ya tak. Yo. Pakai nek stop tangan Iya, ya. salah. Bangunane kono. Saya kan ireng apa dia Pak Cita Brene kalau ireng. Anu pendekar. Datang dia wis diatur kok sangket to. Lah ngronane kampung pesilat to hitam no pokoke. Dengarannya apa? Rasul. Lah wae mangane tibae. Sian gak ilok. Ya, Bos. Ya, Bos. Ketindian kuwi ketindian. Ora pengaruh to. Tak pengaruh. Nek siji ora pengaruh to. Aduh, Bos. Tak pengaruhnya dia. Iki wilayah yo ngene iki, Bos. Ini njobo to. Perkampungan Ngawi, Bos. Tetot iki lho. Nguruk kah? Nguruk. Nguruk. Dia nguruk lho. Nguruk mana? Wes mana aku? Wargi. Saya bohong. Masuk, Bos. Wargi. Dia nguruk lho. Ika mana? Nanti cipi. Sambil. Dalang. Rizky wis sing dia ta mak. Lagi ada mana yuk? Jadi kita masih di makan mana ini? Wis tak sing Kagak sayuran weh. Don, kagak sayuran. Aku sambel. Alvin, wis gak mana le? Ika mana? Imbo iki lho. Oh, imbo dhewe melu. Nando gendone imbo dhewe kok. Ga iso, ga iso. Kene lho, Bu. Kene lho jengole. Pergi sama. Pergi. Yo. Kepiye kamane? Ika man. Kok jengkol ndang ndang. Dam. Enak semur jengkol. Enak wi. Iki adikku sing bagus dhewe ra macam mulai. Saanae. Papane angopol sawi. Ada. Tinggal udan apa ora iku? Iki udan udan. Udan. Udan omah. Udan nginep kok ning kene. Kita nginep udan. Nginep. Lah iya, Nom. Amae dhewe kene iki. Amae dhewe kene iki. Wala nguruk iki. Nguruk lho saiki. Piye yo? Teksture piye teksture? Teksture pedes. Sedane kurang-kurang. Taimbu ya, dilarang-larang. Alah ben dhewe gede kok. Taimbu. Lelelene nyapa nek dadi nggo. Taimbu. Tapi kenapa Dang Pin. Pin. Demam. Aku ora male bater luwih koyo ibadah. Persamaan anu. Beri kah? Ini Mas, dia mengerti? Omah dhewe. Lagi bertugas. Lah iya. Ya wis. Ki pedesan gitu ya iki. Lah gak mam ya? Gak mam. Ingat ya Pak, sambung saiki. Tuh, ora pedes babar kita. Iki lho piye iki sing akeh iki lho sak. Dulang. Aku bar mangan iki. Ora pedes lah. Ya yo murah boleh dimotong.
Jalan. Pengen tak tinggal mango gak cuma lho. Ayo boy kok manggak. Tapi gak mangan. Apa ya? Apa? Oh. Kan sih kok. Diamond tanduk. Tanduk dah. Lah wis oke. Lah ya entek no kok. Basir nih Bang. Udah bas deh. Lesot gitu aja. Biasanya Keleson ya. mancing ora oleh. Mancing ra oleh. Iki apa to oleh aku juga. Alah. Kayak udangan. Telak. Alah. So dia macam beli di raya. Sila, nek motor lah akeh. Cah cilik dibiduki. Dia emang rene keblasok. Marah-marah talpin. Tuh anu kae kaliet. Ki jane iso mubeng. Tapi judulnya kono. Margomulyo piye di bulan. Ora iki lagi. Berarti dia satu iki. Itu lagi iki yo. Apa itu bulan apa iki? Bisa. Kalah. Ora iso piye to? Bang penting iki. Piye to ki? Iya ta? Nek mulai kudanan kepentang lah. Udan kok ngono, Bas. Tapi udan ya kinceng ya. Wis mangan. Apa ki? Urung blorot lah, bae banyu nyeblok. Iya. Aja kena udan mengko. Terang ora? Ini gak terang? Nginep. Ayo Mas. Iki ana Mbak Maiti. Mbak Mai, dadah sik. Dah. Bola ku mancing bases gini mancing. Kental ya? Ya, bola kental gini mancing. Yang hidup lah nanti kalau gon. Montar kakek tuh, jaletan gitu. Montor idol kalau. Idol pinggiratan. Lebar teleponnya tunggu. Langsung pakai. Ini petang mendok. Kau dan. Soalnya awak dhewe ngawi yo ana Bojonegoro kok misal kono roten iki. Iki kene jendro awak dhewe iki harus nulis jalan soalnya ikan langsung. Nekat gini toh. Yo. Tapi awak dhewe oke Allah, jane bisa e. Bocah sapa? Mbak Otin. Oh, iki gede. Tapi kan dia bisa kan. Dikindel ya. Awake dhewe ya berarti sing tuwek ngono ses ya toh. Setelah dari waktu pondok awak dhewe mampir nang iki. Mampir nang nggone Bapak Etan, berarti salah satu sing manggon ning daerah Ngawi, daerah Ubu. Laptop ini disusun oleh Ya, alhamdulillah ya toh. Bapak Etan pokoknya berkabar baik lah. Ya. Karena awak dhewe Isane wae ndongakno ya toh, muga sehat selalu ya toh. Lancar rezekinya. Oke lah. Lah malah kok ngene lho dare. cuma cara iso. Gak iso. Nah, awak dhewe tetap dulu. Ngenteni sak. Iya toh awake dhewe nek 2 jam ya kok. Alon Loro jam, duh, rayae piye? Gak apa? Memang dia bagi itu. Nyapa? Iya, biar bisa aja. Biar anu bersih. Kan nggak tahu di apa tuh sih biar di hujan. Aku pamit mulai ya, Mas Ita. Matur suwun. Bas pamit mulai. Iya, pamit mulai. Yuk, aku pamit mulai ya. Terima kasih ya. Hati-hati, makasih ya. Om pamit ya. Ya, makasih ya semuanya. Ya aku ditambahin. Ditambahi. Ditambahi bos. Oke. Ya. Ditambahi. Iya. Lagi nek gak mulai terus piye? Kok wedhuse lesu kok. Oke, siap.
Terima kasih ya. Iya. Dan nekat bosik kremes kritik-kritik. Boleh? Iya. Iris. Kecuali kamera so? Bisa saya. Oke. Pulang guys. Ya. Kabar saya. Taruh dan bola. Oh, gede. Nah. Gede. Apa ini terus bola? Ya, ikannya bola apa ya? Aku tak ada yang juga kayak apa itu. Oke, jadi videonya dilanjut. Oh. Oke, Bos. Jadi alhamdulillah nggih lagi teko omah. Dindil iki lho. Jedindil tawas. Padha ae ta. Video. Ate te, awet kok kono lho Juno. Ada. Alah jenis parone ta aku. Tawas kebles iki. Ora apa-apa udan penting awake dhewe kan iso mlaku-mlaku. Ya. Ora kena setahun pisan. Tahun pisan ya. Ngono lho. Barang kira. Aku wis kademen, wis jatuh. Gitu. Tekek gitu. Saya kademen. Nemen to. Jine awake dhewe pas terus-terus ya cek neng Apa? posisi cek neng ndi wi? Diumbul-umbul ae. Cek neng Ngawi. Jika sampai Apa ta? Apa Jejekan, jejek cok. Yang motor masak. Ah, demi bio he. Aku lah motor loro. Iya, tapi kan nggih kacamata. Nek kalau Mas Jono nggih nggo kok. Petek kacamatane ireng ya raro dalan. Assalamualaikum. Piye kabarmu? Tuh. Piye kabarmu? Ini Weja, Pemina, Angga, Eto. Nggak terus wae dibakar ro, mancing endi to, Le? ngene awake dhewe. Teh kono apa wi mancing ninggal batore. Ya ya. Bajingan wi ninggal baterai. Nah, kok jak mancing lho. Ngene Pak Kemsek. Iki. Lah iki alamat aku ngono. Ya ya ta. Nah, tapi mancing dibae kono tau wong iki ini kono ngiwahi mau masak. Mbak. Nyimak ya wi gak ro. Kowe masak apa piye to? Ora kan mulai kok jadi bingung kok kondi to. Ndi perapatan dalan model piye perapatan kabeh. Ya Protelon, perapatan. Aku iki gak lali aku. Nah, aku eling depan. Lali to. kono bagang kok sik terus. Heeh. Ya sik. Piye piye? Si mancing. Ya kok mancing lanjut ning kono kok awake gung kesel mancing ning Heeh. Mancing apa? Talet anu nih. Talet. Piro? Kene kok. Boleh masak pasar. Siapa kalau 5 nggo pas. Memang berat. Mancing. Lah, Hai. jangan bawa motor budal ngene pakem jere lali bingung dalane. Ana mulai wis mulai. Hmm. Ketik bilek para kongrino yo. Bablas lurus meh. Oh, jule keran jati. Kula ning Karang Jati kula bro gede lho. Lah yo wi koman. Itu kok kurang gede. Iya, ditulane. Lah panen anu iki Masjid Margomulya piye? Iso kae tembus Masjid Margomulya. Iya to. Untuk kono soalnya dia. Nek masjid kono. Janji Ya, Bu. telon, perapatan. Menak ya ngono kuwi. Lah menak wong kuwi Aku lagi rono lagi kuwi. lagi pisan. Ge pisan tapi nek wong pisan nek aku eling jaban. Pisane urung-urung dalane kok Ya. eling. Maksudnya nek awake dhewe kan pimblang bali agak pintu. Lah iki kan lagi pisan dek meng to. Ya. Ya ora roh to iki daerah endi. Perapatan. Gayane aku tak ngelik kamu sik. Oh, wontek rono jere wong bingung. Bulat bingung. Ki cara anu. Golek wipi aku. Golek wipi jere ngebel ngono ya. Dibae Ya, Bu. krungu kuwi bablas no. Dan dibae ya. Mantan puteran dan gak ngidul wis tok. Lah aku bablas rono krungu bablas ya, Tra. Bablas ngulon. Terus mulai jere ke ya ngono. Mulai yo nah. Tekan dine. Lah iya Dadi bel lewat kang mburi ya. teko masjid lho Jon. Mulai yo ngundang masjid kuwi ya. Masjid mau ku Oh, alah kuwi kudune kawene lekem to. kan minggu nganan.
ada sing iri. Kenganan kek. Tak kira ya tam dibae ngulon. Ra menak ngiwok ta. Timbane nengen. Eto. Menak ngiwok. Sebenarnya semacam ngono wegang. Tapi iwak tak perahu ra gelem mangan. Neng anu ya, saladan ya. Saladan. Iwak ra tau. Oh, mbak tak lagi mangan. Tenan nih. Makan macam ngono masing. Coba jadi alhamdulillah kita wis koma, pokoknya alhamdulillah selamat. Udah mulai hujanan terus awake dhewe sampai tili-tili. Ya. Ya awake dhewe tetap happy. Heeh. Ono konten akhir waktu ini sekian dan terima kasih. Ikuti terus video-video berikutnya. Jadi salam asoy, salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.